Mama gober saking mama gober sarang papa kris sekrik papa kris dalan mama gober kesuwun wa matur nuwun matur kesuwun mama gober saking sarang papa pingke kedek papa ayo sareng mama kene kowe kedek samplange papa sugan bos praktek kedek sing Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kepanggi malih kalian Mas Raden Sumahadi Satria Tambe. Kalian Mas Raden Telaga Jamun yaitu Mas Mulyono Tergoro. Ya paman selengut le. Ya terbang gede, ya boleh, bang Haji. Oh, kan, ya iya, rasa sabran, ya. Iki Satria Tambi karo Satria Telaga Jamun golong-golong, papakan dalan gini, jembatan kali selakon wadon. Nggih, angkat cipe, bayana pudak-pudak dia. Pudak-pudak itu jangan boleh ning kandang kebo le. Oh, si kandang wedhus. Gawe pudak-pudak. Tolian maning pudak-pudak bakaran dami gini ya. Jare nyong siya petani lo, aja bakari dami. Dami ku baguse ya den keburaken denolah jadi pupuk organik yang dibakari lo mengakibatkan tabrakan beruntun. Nah, ning jalan tol nanti kan tabrakan beruntun, apa sih mati puluhan ya. Habis truk kijang, wah karena orang kedeleng kenang kabut asap pembakaran jerami. Padahal pemerintah wis ngupai anjuran dilarang melakukan pembakaran jerami, juga melakukan pemasangan genset nyetrum tikus. Sebab yang pasang genset nyetrum tikus itu lho, akeh sing kesetrum, ana sing kesetrum dheweke, ana sing kesetrum rabine, ana sing kesetrum anake, ana sing kesetrum wong liyan, wong luru iwak, wong luru kodhok, wong luru ulak kesetrum mati wis pirang-pirang. Tapi ya masyarakat iki ya aduh ya pusing. Kenang medite iku legen. Arep endi panjenengane atau sing endi? Isun iki wangsul saking Gadingan. Oh, tas balik. Panjenengane tas balik sing Gadingan. Iya wangsul sing Gadingan berhubung jagat sampun sonten. Wis tasasar iya isune wangsul. Ya siapa sing Gadingane lho panjenengan lho. Sing endi Gadingane? Isun Gadingane sing Sanggar Jakabaru. Isune latihan belajar kesenian.
Oh, belajar wayang, Mas Oni. Ning Dalang Rasnoto ten Bapak Warsad. Jaka Baru adene. Iya isu nentas latihan belajar medalangan ning Sanggar Jaka Baru. Oh, konon. Mung bayi nyong le. Ayo ga, ngobrol aja ning jembatan. Kali silakan wadon mono lu. Datang idul ko ning warung sor kreseme walali. Iya wis sayu. Yang ngopi tanep piable satria talaga jamun. Ayo ngobrol ning adem-ademe aja ning panas-panas yang bubari ngopi, bubari ngopi. Panjenengane puasa beli, satria tambe. Jadi dina Senin. Iya isine puasa lagi Senin. Puasa mandi ya. Oh, budak-budak ini kan sanggup terus itu. Anak suaranya sampai gimana? Wes, kaya sini begitu walali. Begitu walali. Nah, sing jembatan kali kira kemajuan. Udah yuk mana? Iya wis ayo mono mile ning tempat kang ajeng. Mung bae mengkenen Den, nyong ger panas sing pitakonan. Pitakonan apa yang kongkono takonen ning warung kopi supaya ndodok enak. Ndodoke rada santai. Jelasaken supaya gampang. Ya bisa yo mana ga? Meliger mana? Lirik. Lamun ing tengah wengi greges sing ora mari-mari gumerak saya neng kilang enggak pisan dari wayat telinga wabekal bonol sabenala bila lali bibis lali papai dedayu papai pinki sareng kang rosek dikan denot ananu minaka grup prawatugu Mama ini nang bepesat di surah serang maraksa bumi muki dilek ade sampuna lima serang papai krisek kedik mas yudi tuang pecek pasti ketitik pungalah pasti Nyong kepetakonan makanan gini Den. Rada keder bakal mikiri rezeki lo. Sebenarnya jare rezekiku kabeh sing ngatur ku Gusti Allah. Iya tah? Sing ngatur Gusti Allah rezekiku. Dudu diatur manusia. Mulane aja ketergantungan ning manusia. Bahkan nyong ketergantungan manusia, ngarep-ngarep manusia. Hasilnya kecewa. Mending kecewa. Bakal ketergantungan manusia hasilnya kecewa. Rezeki jari kabeh kang ngatur Gusti Allah. Benar makanan? Iya bener rezekiku kang wenehi kang kuasa yaiku kabeh rezeki sing Gusti Allah mung syariate melalui manusia. Wes, rezeki Gusti Allah. Saiki ya bakal rezekine wong taat, wong soleh, wong rajin ibadah sih. Wong kang diridhoi Gusti Allah ya wis jelas. Saiki rezekine maling. Maling rezeki copet, rezeki wong kang nipu, para pelacur, para lonte, lembuk. Wong main, wong adu jago, kucelak apa iku rezeki sing Gusti Allah duduk. Iya rezeki sing Gusti Allah. Padha bae sing Gusti Allah kun kok. Iya tah. Bagian wong oli bodoh, wong oli nipu, wong oli nyopet, wong oli garong, wong oli korupsi, rezeki sing Gusti Allah. Iya rezeki sing Gusti Allah. Sebab Gusti Allah duwe sifat Rahman.
sapa bae diwenehi rejeki diwenehi urip yen beli diwenehi rejeki ya bakal mati. Gusti Allah iku ngupahi sifat Rahman ning segala makhluk. Arep bangsa ning virus, arep bangsa ning bakteri, arep bangsa ning ganggang, arep bangsa ning tanduran, arep bangsa ning sato hewan, arep bangsa ning jin, arep bangsa ning manusia itu dipahi rezeki saking Gusti Allah sebab Gusti Allah duwe sifat Rahman. Oh, konon. Mung baik oleh beli sifat Rahime. Bahasa golongan lonte, lembuk, pelacur, pembohong, pendusta, tukang nipu, tukang korupsi, tukang bebodoh, maling, begal, jambret. Priwe lho. Iya kabeh diwenehi rezeki sifat Rahman, mung bae ora den ridoni, ya den bendu oleh murkane Gusti Allah. Mengkone ia ora oleh sifat Rahim Gusti Allah. Itu manfaate mung hanya sekedar ning dunya. Mung sekadar urip tapi ora oleh barokah. Oh, konon ya. Ora diberkati, ora dirahmati. Dia ora diberkati, ora oleh sifat Rahim Gusti Allah. Mulane mengko ya matine sesat, matine kebendu. Tapi sifat Rahmane Gusti Allah iku ya ning alam dunya sapa bae diwenehi sifat Rahman. Apa maning pun wong kang soleh, wong kang salih, wong kang salah uga ya diwenehi sifat Rahman tapi ora diwenehi sifat Rahim. Karena ora den ridoni melanggar syariat, melanggar sunnah Rasul, melanggar kitab suci Al-Qur'an. Wong urip ning dunya iku ana petunjuk uripe, ana kitab suci Al-Qur'an. Al-Qur'an dudu sekedar dinapalaken, dudu sekedar apal Qur'an, satu ayat kudu diartiaken, kudu ngerti, kudu dinamalaken. Kaya mengkonon mau. Alhamdulillah dudu sekedar diwirdaken ning cangkem tapi den lakoni ning tingkah laku. Oh, kono ya. Syukur alhamdulillah masih urip ya. Syukur alhamdulillah masih bisa mangan klitik. Syukur alhamdulillah masih bisa ngopi. Syukur alhamdulillah ketemu karo panjenengan, kopine den bayari ya beli. Saudara gede. Ya wis kok tak bayar ngisun kabeh saudara sak kopine. Sanajan isune puasa. Wah, puasa buaya. Kayak mangapali anak wong dagang blendung bocah kuwi. Kaya mengkonon mau jadi urip iku ya ana pilihan. Pilihane arep milih salah, arep milih bener. Pilihane ndeleng ning Al-Qur'an. Kadang-kadang maca Qur'ane bisa, artine beli ngerti. Apa maning lakonane ya ora paham. Kaya mengkonon mau. Jadi jungkel malik, kadang-kadang sholat pikirane mana-mana, nglambyar mana-mana. Kaya wong olahraga pikirane masih karing sawah. Waduh, jarang gue yang konon pun kadang-kadang sembayang pikiran aku masih lagi ngari. Apa maning waduh lagi sembayang ngari teng bawa dusa drumoli. Ya kayak mau konon kan. Ya mulane belajar ndang ibadah, ndang sholat. Sampai ini belajar wayang golek ki maksudnya wis sih. Loh, tujuane gua apa wayang golek lho? Ya wayang golek iku alat kanggo dakwah. Bisa kanggo luru, jalan usaha ya bisa. Bisa kanggo dakwah ya bisa. Bisa kanggo ngurip-urip bangsane nayaga, bangsane sinden ya bisa. Isun si syariate bae, hakikate sing jalanaken
Iya pangeran kang maha kuasa. Waduh, jeruk maning bae. Waduh, ana wong jaluk lagu gini. Lagune pupujaan ya karo patrol barelaja. Terus sarung ilang. Wis gah, sarung ilang dikit ke ya. Kamu bisa lagi surat tak baca kok surat dari Bapak Guru Mulyono, Guru MTS Liyeg, Guru Mulyono MPDI jaluk sarung ilang. Jarang ya Guru Mulyono ya bakal sarung ilang katu maning bahas ya. Perang sanyong may silang pingpira kan sarungnya kaya kemulia kaya. Kemulia kesering ilang gini. Wisping na namgiyan ilang. Kukumaning. Bak ilang maning. Ya tukumaning. Wis ro. Baka sarung ilang. Tiap le. Pag Guru Mulyono. Baka sarung ilang. Kemulia ilang. Ya tukumaning bae. O harap ning rebuan, harap kamisan, harap ning mall, harap antu kuning kaning toko rosa. Ya wis apa online kadang zaman kini ya pirang-pirang. Sarung ilang online, bojo wadon ilang online ya na sing onlinean. Goyap le. Baka sarung ilang, kamuli ilang tuku maning bae pag Mulyono usay pusing-pusing. Oh, ya bele. Wis ping nanam kiyen tapos pitukian kaya bature. Baka bature mah baka tuku ko langsung borongan 5 dituku kabeh. Baka mata kasiji ano na maiya. Pamantri mo dasir. Baka sarungnya ilang tuku maning bae. Apa sarungnya pain loro aja tuku ning pasar kemisan anak gledeg. Aja mono aja tuku sarung pasar kemisan. Waduh, sarung ilang karo kelam biabang. Wis kelam biabang dingin tulis sarung ilang. Ambon pantes tamen rupane larang lirik matane pengen pisang kenali Pasien ukuran Lambe tipis pada dayung Manganut menger-menger Pengayut betul Besok Mantri, awas. Jakalan ya. Baka pengen tuku sarung maning go kembul. Tuku yang jadi barang bae. Aja tuku ning mangil. Aja tuku ning kemisan. Bokat ana meja ana gledek. Oh. Jadi bokat pengen turuan kayak Guru Mulyono. Sering gonta ganti kembul. Oh. Ayo, lagune sarung ilang. Mangga, jadi bilang akan bisa hilang ya. Tok mana enjoy terus lagi nih sarung wis lawat sekian bolak ibu lain anak kasih pujaan Pribasane sarung ilang karo kakak singkat sayang muncul sing tangan panjang tidak kenal sampai sekian bulan nek masih ngenteni kasih ing sampeyan karajan sing dadi kandolan ning ati anake payu makan tiga waktu ora lali
roti bos elektronik kuat hati yang berikan suara yang bisa ada Islawas jaman langkah kabarnya apa sih wis bosan kampus suara sing tindakan apa wis orang kerangan kelingan masih wis karena lindang janjinya sampai akhirnya main jangan bisa datang suara pengen beri mati barengan tapi sampai Islam janjinya orang berarti Widi singgah Suraya sampai yang berpura-pura pancen biasa ada wong lanang sumbangan manis rayuan rumah sabar kelangan kelingan jampi di pemuda Korea apa sih salah janji jampi di bengen cari mau bisa kaku suara pakai mati bareng ngomong sindang datang tapi sampean wis lagi main jangan janji orang berarti menelindang Idi sampean sulaya bapak teli sumpah emang orang kelangan kelingan kelangan tadi sayang ketinggalan dan beli bayu elektronik ini bisa kekasih wis lawas jaman langkah kabar bukane apa sih wis bosan kamu apa wis ora depan kelangan kelingan Sampai di sini dulu sedulur saya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.